Hah? Live streaming. Nggih channelipun Jayaningrat. Jayaningrat. Nggih menika nggih enten rencang kula YouTuber Mas Al Kelvin channel kalih piye toki. Nggih. Iya. Saderengipun nembang kula tak nderek dedonga kagem temanten kekalih nggih. Oh iya, monggo. Ngagem tetembangan. Ngene aja srek nyang apa to kowe iki kok ya. Pripun to? Kowe ket mangkok iso enak ngene nyang apa. Nggih, kula nek meneng ngantuk nggih. Oh ngono. Ah ya. Wis kono karo mantene. Lah pripun wong ngantuke petingan kula. Heeh, ya. Mugi-mugi tasik mirengke nggih temantene. Napa mengke nyetel teng YouTube boten apa nggih. Pamu ciku tegese pamujiku ki temantene mbok dongakne lak ngono ta? Heeh. Kagem temanten sadoho ya apik tansah bagya mulya dongak-dongakno ben bagya mulya uripe bisa tekan kaki nini kudu nganti temekane sepuh dadong aku mugi api kantok putra ya mugi enggal pinaringan putra bentang duwe putra nggih lah nek bebrayan niku sing diantos silak niku iya to kersane regeng rame meneruskan perjuangan orang tuanya heeh no kudu duwe sejarah nggih garwa niku paribasane sigaraning jiwa nggih ta iya no nggih kedah tansah atut runtut sinangan tempun di mawon kaya mimilan mintuna iya oke selanjutnya Gerajakan Banyuwangi pakai bawa nah dibawa nih dhisik bawa nggih sing plek karo Banyuwangi suarane nek plek Banyuwangi nika damel alok ngoten nika iya no ayo sing ngendang tasih udut nih Pak ayo Ben nggih oh iya kandang muni malah ngongkon nih Pak niku malah niku ora bayar ngongkon lho iya wani karo aku jangan dibaca piye etak-etake ngono kuwi ya ngono iki etak-etake karo ngerokok ngono kuwi padahal ya wis siap pun siap etak-etake ngerokok ngono kuwi kancene ning ngerokok siap oh siap setiap saat kayak Rexona kowe nyangpo to ngono ki tak ingeti ngono iki ya mesti ngene pripun nyangpo ya iya tak tekoni senajan to ngerokok dhek iki ya siap oh nggih siap ya Gerajakan Banyuwangi ayo dibawa dhisik nduk sakniki nggih ya anu sesuk ben oh iso iki kok ya aneh waduh nganggo pemanasan bareng Pak ngeten-ngeten ya anu piye iya oke tenang tenang ngenteni aku mesti doan ya ngenteni aku mesti ngenteni jelas ngenteni aku domongi aku mbok dinteni wong akeh iya domongi kandhani kok dinteni asline awakmu mampiat apik ayo jenglengane niki mau heeh gur ping pira ngomong alah gur ping
Kurang banget. Sing akeh no nggih Pak nggih. Iya iya no. Ah. Kudu dimandesne kok. Heeh, mosok ping pindho tok. Ya iya. Apa itu? Apa pindho iki? Suarane gendeng Oke. Sakno. Biasa di luar. Biasa di luar. Biasa di luar. To, Pan. Nggih ning paling. Terus nggih. Diteruske nggih? Iya no. Darsono nek nyauri. Ora Sing pundi Darsono niku? Sing balung. Sing pundi? Sing balung. Heeh. Sing balung. Pak Darsono. Halo. Nyerah biai Nusantara Yanyu Iya, mumpung nyekel HP kan? Heeh, plek. Mumpung Oh, nyekel. tau ning Banyuwangi tenan iki. Oh, tenan lho, 3 tahun iku kok nyolong pitik iki. Pelampiangan aja takon susah seneng ati sangka Apik. ameh keblasuk Basuk ning ndi? keblasuk ning enggok-enggokan terus ke Terus. ning blowokan jare tanah India ku meliaring ku meliaring ku meliaring ku meliaring ku meliaring asik kendangnya Gumel yaring he he Gumel yaring he he Gumel yaring asik Gumel yaring he he Gumel yaring he he Gumel yaring asik iyo asik iyo ayo asik iyo asik yo yo Gumel yaring ayo asik iya ayo piye mandege ayo piye mandege piye aduh piye mandege Ayo. ayo iya asik penak ora
Diomongi kok. Penak. Penak. Luweh penak neh nek cumplung diunggahne. Oh iya. Bene. Sing pundi cumplung Lah niku? nyampo wis ben. Sing matane suwek niku. Endi cae? Kon rene? Endi Sanjaya endi bocah? Ya. Ayo Mas cumplung ya. Cemplung plong, munggah plong. Nyapa wae pomoh munggah karo aku pomoh wae. Ayo. Napa? Oh pomoh karo aku. Hah? Gelemmu apa karo sing ayu-ayu ngene iki karo aku pomoh. Kok karo aku kok gak ayu apa piye? Ora ngerti kowe nek aku ayu randu. Ayu jati. Walah. Nyapa kok nyekeli jarik? Gak munggah kerekoso aku jane. Lah kok saged? Wis ora iso munggah. Gak iso munggah. Apa nih kok iso? Apa gak iso munggah? Apa ora iso ngalor? Ora iso. Diamputasi. Diamputasi. Sing diamputasi delok. Kelakuane Maya kuwi lho. Bedina diwur-wuri ragi. Diwur-wuri lagi. Metel. Ben gak iso manak. Kayak kucing. Munggah kene mau rekoso ndo aku. Ki biyen aku ya polaku ngimbangi kowe iki tekokno wong sak melandangan. Pripun? Saiki ya wis cara nganu kuwi wis kari menep tok. Menep piye? Heh. Lho, kuwi lho wong kene. To. Lho, Ipani wong kene kok pemandangan. Wis jere pindah nganu ngalor kulon lho le we. Aja sembrono. Marani sumur upas. Ning ndi kuwi Ngalor ngulon tak golekne ning semampir kono penak kok pilihanmu ngalor ngulon. Yo ben kono main ngendi-ngendi enek kok. Sumur upas. Lah ya, sumure kan ngendi-ngendi. Sumure enek upas. Apa? Nembang to. Lho kok ngongkon aku sampean? Kok ora bayari kok ngongkon. Aku ki sing bayari aku. Mosok? Edan apa? Tekokno Mas Diki mantene ka lho. Ki bengi ki gek enek aku. Lakon rawayangan. Lah kok saged. Lah sing nata panggung sapa? Loh. Oh, tibake peniti to. Alah, nata panggung. Oh iya. Kok ya wong kok ya apik men wis tuwa kok ya apik men sandangane apik. Sandangan silian gone rombongan. Lah iya, raine ya diwiru. Diwiru apa kisut? Oh kisut. Aduh, topeng gundulmu kuwi kok. Tak kira raine diwiru kok apik men. Kalau dagelan broto pajo barang rene kelakoamu. Lah iya. Ngono mbok ya nyedhek rene wong tuwek kelangkangan nurut panggung ki lho. Kan munggah. Kok Sing ndi? Broto. Lah Dilondong. kok gak ketok kok ireng tok. Kolik barang. Kelere. Raimu ireng tani. Ayo terusne, Dok. Taman Sari Nusantara belam jangan kemelari Taman Sari Nusantara belam jangan kemelari Taman Sari Nusantara. Oke, sampun menika bawane. Oke. Diteruske. Bekso kalih Mas Cumplung. Cumplung kudu sing joget. Ayo. Wis, ya, wong perkara. Tambah wong apa? kowe iki obah kok mesti duit. Lah ya, tambahi gawean mawon iki. Sesuk tak tambahi ning ngomongan sirang genah. Wis suwi. Yo. Yo.
lanang wadon hang nekani ngilangake sosaengake longgoh reng pasir-pasirian sembur-semburan kalidoan manuk-manuk seliweran lanang wadon berbayan Yandeng tangan reng pinggir yan pinggir pesisir Kerajakan bisik-bisik semayanan patri janji oleh piaran sir-sirana miknya tangan kening asli anu wangian Andreses Rajakan nyuwani rahino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani ngilangake longgoh reng pasir-pasirian sembur-semburan kalidoan manuk-manuk seliweran lanang wadon berbayan Yandeng tangan reng pinggir yan pinggir pesisir Kerajakan bisik-bisik semayanan patri janji urip piaran sir-sirana pandangan kening asli piano wangian sir-sirana pandangan kening asli piano wangian atur suwun jangan tepuk tangan jangan tepuk tangan jangan Ngapa toh antusias itu perlu sesuatu yang meluapkan hati seneng, luapan hati, tepuk tangan ki wajib. tak kira tepuk tangan orang sing tepuk tangan Ora ana to.
Kowe gak tepuk tangan to, Kang? Ah, tepuk tangan sik. Wis. Mak, tepuk tangan, Mak. Wis. Nggih, sampun katuran gereja kan Banyuwangi. Oke, matur suwun Mbak Deni. Dibeksani Mas Complung, terima kasih. Aku kejelungup nggon kono lho, dengkulku krok ngono. Lah piye wong pitik-pitikan ki yo oyak-oyakan. Oyak-oyakan gone mbok sering nang ngene lho, aku yo jungkel. Heeh, yo gak to kudune yo seneng to kok. Lah Sreka seneng nggon kono. Plung. Nggih. Wis cukup semene. Engko nek wis gara-gara Mbak Deni kon munggah los nek gak apa-apa. Sanjaya aja coba. Heeh, Sanjaya barang aja mulih iki karo si sapa? Broto barang aja mulih. Wis pokoke ngregenge swasana. Senengane gawe-gawene wong tuwek. Lah iya.